Cengane Pak Lurah nggih. Pripun niki dipinangkani sinten monggo ingkang saged mbok menawi. Niki musike musike saged lho, tapi penyanyine niki radi mboten saged. Ya monggo Pak, kula kancani nah ngoten lho. Monggo. Lah ya ngoten to, Beh, masuk. Ngopi tenggo ket wae. Ulang nggih. Wow, gelang kalung niki dipinangkani bapak ini ki. Mungkin bibar niki gubuk asmoro. Mas, terus siap. Niki wau ngomong api-api, nggih. Mas rondone ayu. Wah, sing rondo sing ndi? Kulo nggih rondo Pak, 10 tahun kulo. Nggih. Tapi lagu niku kulo mboten saged niki sing saged niki. Wah, dibaturi sing iso sapa? Nggih, pas tahun niki 10 tahun, Mbak. Kuat, Pak. Nggih. Kulo 10 tahun mboten ngoten. Dek winginane terakhir. Terus pripun niki? Mbak rondo, rondo ayu niki lho, kalih bapake niki lho. Saged, monggo. Pokoknya sing rondo sing ditujani kok. Kulo bingung, Pak, wis jelas kulo nggih. Iki butuh sing rondo. Tapi kulo mboten saged langsung. Wis engko tak bantu. Nggih, nggih. Wis kulo kancani mawon nggih. Nggih. Tapi karo joget. Nggih, siap. Engko nek lali yo elingno. Nggih. Mungkin ini juga iso nih ngedak tok ra iso. Kula mboten saged kok ken ngeling nih niki piye. Piye Mbak? Mbak Fatma saged ora? Rondo Ayu niku duet to. Kae Rondo Ayu. Entone napa, Pak? Iso musike iso. Tau campur sari kok. Ndak duit. Oh, jenengan kiye, Pak, nggih? Wong nggih ra ngoten. Pokoke dibaturi ya. Alah nggih. Ra baturi wedi ya. Pun to 100.000 ya tak kancan. Yo wis 100 rita. Nggih. Nah nggih. Bahaya bangga tekok sing rondo ki di wong diomongi kula kok bangga tekok ae lho. Mer arep buktine. Kepiye kuwi? Ya, mangga Mas. Dipinangkani niki pamundutane bapak menggo. Opo tengah jaranan yo penak malah. Nyune jaranan Mas Galih. Dimireng ning nggih. Iki kami tuwa wis tengah jaranan opo? Ora baturi piye aku. Mau janjine minggah, monggo. Oleh kula, Mbah. Bendino turu karo aku dadak lancir kuning aduh tulisan ning amu direk so yo katon manis yen to mesem karo ngeget lambe yen ngandikan sopan aduh sapa sing ora kedanar yen menganggo sarwa patuh apa luput yen kula kepencut ra weruh sedina wae rasane kaya aja kasih duwene najan rondo ning ayu
pikat hatiku. Sasat rinteng dalu, aduh, lam-laman rondo neng ayu. Yo carane ne. Bendino turu karo aku dadak lancir kuning, aduh kulitane ngamukiris kaya katon manis yen ta mesem karo geger nambe yen ngandikan sopan, aduh sapa sing ora kedanan yen menganggo karo patut apa luput yen loka pencut ijarane bahasane kaya sekasi duene dan rondo neng ayu suwe-suwe kepikat hatiku. Sasat rinten dalu, aduh lam-laman rondo neng ayu.